Curu ame iwak lan iwak cilik. Ana juru ame iwak mancing ing pinggir kali. Bareng anibake pancinge, ora antara suwe ana iwak cilik saka kurang wiweka anyarap pancing banjur keno. Saka kethere marang kekantungan ing pepasten, awit wis dicekel marang kang mancing arep dilebokake ing kepis anu limetu akale. Calatu angasih-asih marang kang mancing. Duh Kyai sanak, Kula mugi sampean etsulaken malih awit taksih alit sapele ingatasipun sampean. Sampean mancing malih mangsa ngantosa dangu amasti pikantuk sadeso ingkang agengipun ngungkuli kula. Kajengipun kula ageng rumiyin benjing sampean wangsul, kula sampean pancing. Juru ame iwa amangsuli. Heh konco cilik, rungokno calatuku. Kowe nedia ambali aku, luput ciptamu. Yen kowe saiki dak culno, kaya-kaya salawase ora kena dak pancing maneh. Kowe ing mengkowus kacekel dening aku, iku wis mesti katekem ana ing tanganku. Mulane kowe genta cilik mengko bakal mlebu ing wajan banjur rampung. Eliding dumeng mangkene, samubarang kang wis mesti. Yen kowe lirake karo kang durung mesti, tartamtu kowe bakal kaloro.